Ayo kiri bocah bagus tak derek kesuan ono ing bumi. Pono Roko. Ayo, ayo. Dwi Jaya Putra. Hey, oh, hey. Kang lihat wonten ing sasar papan pagelaran agung jumudala ten ing papan pagelaran Jawi. Lah punika tawaraning Patih Pujangga wis rebut Pujangga anom. Dasar Patih kang Seti Mahambara Barbudi Laksana. Kang tansah setya ngemban dawuh ratu Gustinipun Prabu Klana Sewandana. Ing punika bareng ujaring rawat kok bagus sinambi moro. Sinten kemawon pawongan ingkang saged ngawontenaken tontonan ingkang dereng ati ginangar wonten ing jagat raya. Ugi sinten kemawon pawongan ingkang saged mlampah nglandhak sajroning bumi kang dipun kanteni dening para prajurit 144 cacaipun.
Punika kala mangke kang badhe dipun tampi kang lamaripun dening Dia Ayu Sangga Langit. Minongat mojo saking Prabu Kartanegara putri saking Latih Kadiri. Ya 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 ya. Buha. Oh oh. Ah. Ya ya. Wijaya Putra. Nalika semono sang patih Ujanggan kang dipundharaken punika para semono dalan ugi Purnayana Praja. Kang utambah lon-lonan sinambi gegosekan sarwa tetembangan. Wonten tepis bareng kidul tanah Jawi. Arsa kabeh gawe dening Lampahira Patih Simokumbang sawadya kalanipun.
Dewi Jaya Putra. Rekan-rekan peganong, Mas Adit, Mas Hanif, Kang Buat. Kok tahu? Monggo Mas Adit. Kembali pada habitatnya sendiri-sendiri. Beda Mas. Satunya. Iki kok gak padha karo padatan karo liyane iki piye? Tolong para sesepuh, tolong para tetua, clan of Ganongan. Ki asline no jobe nyuwandira.
Kebabat BPS. Kelong. Ya. Nyolot no. Nyolot tenan. Bombongi lah. Ayo Mas. Iki diterusno ora iki jogete? Heeh, kayak Ratatouille. Oh. Ya ngono iki wayahe Celana Purnomo iki ngono kuwi. Tikus sing masak ki lho. Lah Kartun. Cawi lo nek gak tanggapano GoFood. Gojek ora. Iki diterusno ora? Nah. Raimu kaya aspal. Aku ra iso ngene-ngene to. Lah kowe nyapa munggah barang nek ra iso ngene-ngene iki? Ndak, ayune. Aku tuh ngene-ngene tok, ora iso ngene-ngene. Cah iki klerunggon budal. Ngadeg kok Mas. Lerunggon kene. budal. Iki ben Asline supaya jomede lancar. iki nyuwandira main ning pungon ning puyang. Ya iki diuluk salam sik ae. Heeh, diaturne sik, diaturne sik. Napa nggih? Piantun beji nggih to. Cengkok, beji cengkok. Nggih to. Nggih. Sing diwanti-wanti niku nggih Mbak Rinvi ora bedes-bedes ngene iki. Heeh. Lho tapi kan aku wis dekat to. Oh naik ya. Lah ngene iki kaya rek jazz ini modele. Ngadeg kok. Ngadeg kok. Iki lho. Iki uluk salam iki. Ya, diaturne riyen Mas Adit. Nggih. Oke. Iki para tetua-tetua yang genah iki para tetua-tetua. Sopo kuwi? 3 ekor iki sing genah. Nggih kowe iki nyekel mic uluk salam iso ora? Iso to. Oh, ndak uluk salam nek no. Tak kaene nggon mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung oleh saweran tok aku. Ora teko nggon. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi jawab salamku pinaringan rezekinya lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Panenane sawah lancar Mas Adit. Nggih, amin. Bentaun nanggap ki lho. Yo. Nyowo putra. Sesuk tahun ngarep mbok ora Agustusan tok masyarakat mriki yang bangga nggawa nyupi Jaya Putra. Sunatan yo oke, mantenan yo oke. Soale awake dhewe ning kene iki cara anak kowe iki kok ngomong ra gelem nyaut-nyaut mik. Iki jope nyuwandira dijuni nopan. Apa hubungane lho? Ora apa-apa wong ya sak produk lho. Yo yo. Lah nggih. Niki 21 juta sak campur sarine akeh dibanding iki. Mulane nopan. kula mewakili. Nopan omahe tingkat ke. Enak. Kula mewakili rombongan New Wijaya Putra Sumber Kepo. Nggih. Sing disuwun panjenengan kehadirane nggih bintang tamu soalé Gue stare Mas Buat. jame ya mepet, kepang celeng mung ya senek 2 jam setengah wong-wong paling belenger. Dikasih sing seger-seger. Nggih, mriko Mbak Rinvi. Rinvi Ananda. Nggih. Rinvi ke omahe budal jam 09.00, ke omah kuwi jam 11. Nempur beras 3 kilo. Ngosong Mbak Rinvi ora nempur beras barang Jakat kok ngopo. kok 3 kilo. Lah Mas Samu Rinvi panane atom-atoman ngono lho piye. Aja disereki Mas. Diundang diinggane Heeh. diparingi spot. Yo dikei serek dah. Persiapan medalipun gue Star New Wijaya Putra. Sing asline grup Nyuwandira. Kita sambut Rinvi Rental PS2. Musa. Hey, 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 hey. Jangan ngene. Padha kok malah dadi padha ketheke to. Oh. Wah yang ngawur. Hei, Seburane sing akeh Mbak Rinvi, mung tak kira sampean bae tak geret lah kok tukang becak. Piye to Mas? Lah nggih ngapunten ingkang kathah. Masa aku ra ketok ning kono sakmono Yo, gedine kok. nek wangine sampean iki ketinggalan. nopane ngejob menungso. Ora. Lah Oh yo. ambemu elek lho. Lah sapa? Lah nek ngono mbok geret ya. Ora ngono lho Mas, biasane iki lek wong alus iki yo
Sepote sing alus. Lha iki sepote kaya ngono iki. Rada yak-yakane. Aluse. Ayo alus ngene iki. Niki saged niki alus. Wah, Oh. yo Cuma ya nek mati. sampean ki apa ora ngerti lek aku iki piantun alus. Yo, rungokno. Alus bar diremplas kok. Nanda kuntul piye apa to? Dan no ledeng kok. Iki ki lelembut, Mas. Layak kaya awu. Mulane kok wong-wong getun nanggap jaranan iki. Lha nyapa? Nyapa? Apa neh? Lah sing metu ya jin-jin tok iki. Barang lelembut. Selamat malam. Kok selamat malam. Mantep iki mengko kok. Suklene Gusti Allah Bentar-bentar kaya ngono he. Dino Pan, potong 50 Pan. Lah nyapa? Selamat sore, selamat malam lho. Loh, soalnya ki aku bar ngetne saman ki kok gelap ngono lho, Mas. Wah, iki cah kurang turu ajane kok. Pakai tangga. Tera bocah kaya graono. Lek ngetne Mas Adit ngene iki kan malah awan, empan ngono, mencorong ngono. Lek- Enek wong ganteng ki enek wong elek. Oh iya iya. Ya bener. Lek wong sedengan, Lah aku gelem macak ngene iki. Alah. Ya jelas kalah. elek. Selamat siang menuju sore teman-teman. Ya Bu Guru. Cikgu. Masih semangat ya? Yeay. Panas napa mboten? Boten. Podo aku ya. Wes tekomu keri ya sahabat panas ta. Loh, tapi aku wis kesentrong dhisik iki, Mas. Lah iya. Iya, ini Mulane aku ngiyup. kita ada di Sumber Kepuh. Wes. Beji, cengkok. Beji. Pan, longi selawe neh Pan. Wes 75 dhewe. Kudune domongi dikei tulisan ora Nopan ketok. barang kaya ora kayak Wah, Mas Nopan yo ora dikei tulisan yang gede. Rasa aja disolasi. Iki pembok klentekno nyuwandira. Benere mesti tok. Kita ada di Beji, tarokan. Tarokan, Kediri. Kediri, Jawa Timur. Jawa Timur, Asia Tenggara, Indonesia. Asia dunia. Tepuk tangannya. WBS kok ditepuk tangan itu. Wih ngopo yo pet kaya. Masyarakatnya kula niki masyarakatnya luar biasa, Mbak. Luar biasa, Mas. Ini dari pojok sana hingga pojok sana sampai nih dhuwur sana iki lho, Mas. Endi ta? Ora enek to? Ya nek mau ibu-ibu kuwi ning ngene banner kuwi. Ya Allah. Iki kok iso metengkreng ning kono ki piye to ya? Awas setrum, mengko keleke ke setrum. Awas, herbele gapuk iki. Oke, ini dalam acara sunate Pak RT. Iya. Kelenting. Nyadran dusun, bersih dusun. Nyadran dusun. Kuning, Beji. Berarti ini bersih desa ya, Mas? Bersih dusun. Aku uangel to gawe sandal. Rasa sandalan. Nyeker bae, nyeker. Ngira sing terus. Lah. Ya Allah, iki mas aku nendi-nendi kok enek to. Oh alah. Kenal boti-botine. Sama ngerti gak? Iki bestiku. Oh iya. Lah kok petok neraka. Sing di Kuwi nek isu yo nglaktor lho kuwi. Lho, iki lek awan ngene iki, Oh, lek anu. bengi bedone. Sore oset momol. Iki KTP-ne delok jenenge Prato. Triple H. WPS. Ini Oh, luar biasa. Nggih, matur nuwun. Namanya siapa? Agus. Namanya Triple H. siapa? Prapto. Mbak Nafa, yang satunya? Triple H. Lho kok Pak Imah ngono kok ngono. Solo jengking. Jenenge Suwandi SPD. Suwandi sepeda. Oke, pastinya doa terbaik untuk warga desa Beji. Beji. Semoga Beji selalu jaya. Amin. Warganya sehat selalu dikasih rezeki berkah barokah lancar rezekinya. Amin. Sing duwe utang utange ndang lunas. Sing urung oleh bojo ndang oleh bojo. Amin. Sing wis duwe bojo Bojone tambah. Aja golekne bojo wong-wong. ora aku ora. Sing cedhek-cedhek ae contone ngono lho. Sopo? Wandi. Kualat Mas, sampean suwi-suwi Wandi kualat. Mbak. Wandi jomblo. Wandi jomblo. Menang tak golekne rondo kene iki. Lare dia zaman VOC dhisik. Oke. Dek pilih lho, Mbak. Dari sebelah sini minta lagu apa? Ya nggih. Bojo loro, Wes. gambang kiwa. Wes. Lagune apa kok bengok-bengok di?
Bojo loro. Ya seneng bojo loro wong Gambang kene iki. kiwa, oke. Yang Bojo sebelah cinta sini kurang. ibu-ibu. Apa? Sumande gambang kiwa. Yang bapak-bapak di sana minta apa? Manut, oke. Bel. Yo. Sik, sebelah kene sik. Oke. Terus sampean sing dinteni kok iso ya. Coba larang nyeker ibu ya pantes. Minta lagu apa yang sebelah sini? Dino sama Sigar, oke. Ya. Yang sebelah sini, ayo Bude. Jaluk apa Bude? Pendel kecakot. Triple H jaluk apa? Bojo loro ya, oke. Yang sebelah sini minta apa? Kecokot pendel. Apa Bu? Lintang semora. Diwali dadi dinyone sik lagi dicokot. Pendel duwe untu. Ren. Tadi dari pihak panitia ada yang minta apa jenenge? Pendel kecakot ya bener. Magadir. Dirantai digelangi rindu. Woi. Nah, ada yang minta gambang kiwo, ada bojo loro, ada Sigar sama Deno, ada pendel kecakot. Kecakot Apa pendel. Ki jaranan kowe. Mutiara. Oh, oke. Ini Kecakot sing pendel. didhisikne sing Otensi endi? masuk ditampung dulu, dikasih Ditampung satu persatu. dulu. Iya. BPS sih rasa Ayo, ngayahi ya, Mas. jalanan. Bakal kaset ae. Iki full album ya request e. Mulane kan dijenengi Beji. Bersatu untuk nyawiji. Apa? Oke. Ngono lho. Wih iso kaya meneng ae. Biar tak tok neket mang sungkan. Dikasih otensi nih Mbak Rinti. Samare ora lucu. Ah, Di rantai kiri. Yo Rek, kiri. Dengan cekre. Wih iso Ayo, singkatan beji kene bareng. kabeh. Iki kok ben amen ngiyupi rene. Iya. Ora oleh ngiyup iki. Ora ibu bayar podo kaya. Heeh, sing ngiyup wah dengenane diwe terus 50 ning kene. Dum. Rene. Nyapa to kok iso ngrangkul Kok mboke. iso? Koclukmu. Ning bengi wis kurang to kok. Ora lho. Sama nih ngapo kok cedik-cedik ibu kuwi ngapo? Mboke ora dirangkul e. Ora oleh ngono. Nah, iku lek kena srengenge mlethek, mulane aku ngiyup. Ora ngono Ora dirangkul ngono. tok. Ayo. Dirangkul meteng nom ngembok ngawe. Lah. Rono. Oke. Iki sing ngelek di tengah. Sing ngelek tengah. Nah. Nggih. Angkrek. Abangmu kaya abang semu iku. Ngapa? Wangi. Lah niki wau sampun jenengan mungel nggih. Mungel. Nggih, sampun mungel, sampun ngibur masyarakat, nyanyi iki mungel. Oh iya, mungel. Terus niki jenengan terus saged Ndak bisa. Urung iki lho. Urung. Urung toh. Saged nopo? Iso ngene lho, Mbak, ngene lho. Lha iki gak trimo nyanyi tok, iki serba bisa multi Gak talent. iso mas aku. Hmm, Gak iso. iso iso. Iku kudune pamit gone pelatih sik. Kene iki pelatih iki. Pelatih opo? Ini nalar kondi. Mui kurang turun lho, kosong latih. Tenan kurang turun. Tapi aku lek dhewe ndak mau. Ya aku sik lagi kono wes. Ya. Tak kipi. Pelatihnya dhisik ndudoi Kene iki diwarai pelatih kok sik. tes iki kok. Yo wis ndang dudune. Ini pelatih renang kok. Oh, iblis iki durungane. Sing ngene-ngene lho nggih. Oh ya. Lho pelatih nyel aku. Nek wong iki lho matane. Urung. Urung apa-apa kok wis arepe digek. Oh ya. Dah. Monggo, Cok. Padahal Ayo. Wong tali kita ora sedeng kok pelatih. Wijaya Putra.
Mantap, mantap. Sip, sip, sip. Anu, Dik. Luar biasa, luar biasa. Persis bekantan. Apik yo, Mas. Apa nendi, apa nendi? Kabele ra iso dawa ngene lho. Jan persis. Apik. Ya bener ya, nek cara joget ki adewe ki tahan napas senyum entuk. Neng ya ora ngempet ning cangkem. Kaya munyuk. Bekantan, Dik. Bekantan lho, bun bin. Wes tak omongi to nah. As kepapat aku wis lali. Oh. Biasane kan ton. Tak warai Mas, tak warai ya. Wes Wah, jerek emang aku mau marahi. Ora iso. oh kono lagi ora eling kono tak warai. Oh kono pitor-pitor tak warai ngepang. Kok apaan ora tau. Iya ngono kan. Bintang tamu dincuk. Bocah kok jalo di Gak apa Mbak, terus nek. Kene ngisor, kene. Nah, kok balik munggah neh ae. Kok gak sing ngisor. Ngene pagape nyuwun. Awas awas. Niki anu ra diblur. Soale iki jare Ini pan, sok-soki rasa mbok gue star. Lebokno kepang celenge. Cacah seneng no. Mbok kei kaos, wis. Dek tanda tangan wis, dek clear melok wayange. Nyu. Wandiro. Putrane Wandi. Oh Ya iya. BPS kan putrane Wandi. B. Wandi lho pagah melok ya wis main BPS dek duwe Wandiro. Iya. Jarane ra payu Wandiro. Tepuk tangannya mana? Rifi. Ananda. Hera. Tepuk tangannya. Beci. Aku ya macet kok. Pokoknya lali potong selawe. No. Budal mung titip aku kan kone stocking aja carry. Heavy basingin. Angkat kemayu nuju
Saling ireng, pel ireng, saling ireng. Olele Barang bawa. anggaran kolong. Buting aku. Tembakku teles. Tepuk tangannya mana? Beji duwe gawe. Wis iso nyanyi, iso ngrewe. Iya, gerakane bener apik, pacakane ayu, kepange bior. Aku iki kuwatir ki siji. Sama aku lek silete telusupen kayu pring iki. Oh ya wis pangkat dirinci ya so. Ayo dibelekno sih. Lambe ini nglantir apa sih? Sampun Mas. Sampun. Sampun Sampun, nggih. nggih. Nyanyi sampun, jaran sampun, pasul. Piye, Lho, Mas? Wes dah mulai. Yo urung kok iso. Kunan mulai yo. Terima resik Mas Pan Ampo. iki wis bior, Gong. Sampun. Oke, ini bagaimana? Iki nyuwune Mas Nopan jare kon ngedrek iki piye? Step. Oh iya, ngedreki sih. Yo dadi sampean kon jatil. Ya. Aku? Heeh. Aku? Ya. Jadil yo tambah 150. Lho kuwi lho. Ya hitungane karo Mas Nopan dhewe. Ora apa-apa, ger aku bal satu sing ngedrek iki. Weh, ibuku yo. Cok. Ngiling tok iki gak apa-apa. Yo yo. Mae Kita bola, edrek. mae bola kecedhit ngawure. Wis yo. Ning mah lho pada yo tandur. Persiapan. Slengerjo. Persiapan. Ayo Nip. Rombongan Nip. Hey, ho, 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 ho. Os, hey. Woi, tepuk tangannya mana? Rambo. Wet. Weya.
Persiapan. Iya. Rematik lho. Mobil Alpara. Hey. Iya. Hey. One, three. Run. One, three. Run. One, three. Wah, ayane kumat, ayane kumat. Hei, bencana, bencana. Yo rasa iri to, ngene iki. Ya nek kowe sinanding iki. Tadi kingko mulai ayam bakar po korndok. Wes, aku bolos. Kebab barang no. Oh iya. Aku Oh iya. Ngene iki. Los ki aku. Oh ya profesional kudune ngono. Bojoku tak tukari kotang. Santai. Ya, aman. Ah, Iki ben ro nek gak awake dhewe tok sing ngongkon. ayam bakar di. Oh, ini. Nyeh. Mangan ayam bakar ku mulai. Oh, mah ini. Nyeh. Lah kono opo. Ayo Mas Fuad. Thailand. Yo. Jane Mas Fuad. Utungno jame yo. Ya. Saking penake lho. Seleng aja. Hei, ya. Punyane sapa? Iblis iki Lancang. sapa? Lancang. Cilala. Papat. Limo. Papat. Oh enak. Dan rakanya dino ki yo Dik. Oke, tepuk tangannya mana? Mas Fuad. Akrobatik. Kulitnya kayak neker. Mas Fuad sulap. Ayo. Ayam bakar. Ayo Mas. Ayam bakar gitu. Jalangkung, mangga, datang tak diundang. Scorpio. Regul. Ayo cok, Monggo. dibacane neh, ganongane, durasi. Monggo. Rubar kowe to. Wes kancane ngenteni ning guri sesuk neh. Sesuk jek neh. 29 jek, 29. Gue ranyang kowe. Weh, wes 29 ra melok. Wah, anakku melok karnaval. Malah ngetutne karnaval. Ya bos, ya. ya bos. Ayo Mas. Ayo. Yo. Wes 29 ra melok.